menyalai sepak Iya. pojok. Kok sepak pojok ya apa sih, Cak? Ngono ku jaman Ya mbudok sepak pojok gak ngerti kok di. Kok genderoe gawe apa genderoe Kornel iki lho, gendera sepak pojok. Ah dadi ya ngono mari oleh dhuwit. Piye apa sih kok rek ngarani? pendapatmu tuh wingi sepak bola lawan Cina mbek lawan Jepang wingi apa? Nonton kon? Kula ndelok Cak kula niki ndelok. Kula sampean ndukung napa wingi sih? Aku tetep dukung Arab, iso lunga kaji. Sing main Indonesia mbek Jepang, Cak. Lho, aku dukung Arab gak oleh ta. Sakarepku situ. Lah kon dukung apa? Cak Main Indonesia ambek Jepang iku dukung ndi kon? Aku dukung Arab, kon dukung apa? kula nggih ndukung Indonesia kok. Sampeyan iki opo sampeyan niku? Aku dukung Arab, sing ana Tomahaye, ana Rizky Ridho, terus ana Beckham Putra iku lho. Iku Indonesia, Cak. Indonesia. TV-mu hitam putih paling kon iku. Sing ana Rizky Ridho iku lho, Dok, ana Emil Ferdi Emil Fer apa sih iku Fernandes ta? Ana Verdong, ana JXS, ana Justin, ana Gianluca Pessi, ana Oli Romeni. Ngerti ya? Bale ku bentuke kaya pondase Mami Okta ngono lho. Ojo, Cak. Sampeyan niku kudune ndukung Indonesia ya, Pak. Iya wis, aku dukung Indonesia. Tapi sing main wingi ndi? Wong sing main Australia ambek Arab ngono kok. Sampeyan ojo ndukung Indonesia, Cak. Lah sing ndukung Jepang sapa? Nek wong loro ndukung Indonesia. Oh iya. Sakno Jepang kan sing dukung ya. Cina